L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Persat Samtoki wis nompo layang persetujuan tining Dubes Mario Fontia Chan, Zongko Filipinen, lan Dubes Monica Michaela Stirbu, Zongko Rumania, ono keraton Presiden ono tino Selasa tanggal 22 Maret tahun 2022. Dubes Kalorone iku wis nduweni hubungan cekaan, kanggo sesambatan lan kanggo masalah-masalah sing wigati antarane Suriname lan negarane Dubes Kalorone iku. Ona dino Senin tanggal 21 Maret tahun 2022, Menteri Albert Ramdin songke Kementerian Bibes nalikane ono programa bel tak nangading ciriman anggone matur tujuan rawan luar negara iku kanggo sesambatan negara Suriname di penerake uga wong-wong sing turung kenal utawa mangerteni Suriname bisa ngerti lan bisa menarik investiders kanggo Suriname. Ona dino Senin tanggal 21 Maret rombongan songko pamerintah Suriname menyang ono bawa Kriola ono Kabupaten Saramaka sing kebanjiran. Rombongan iku sing miwiti Menteri Krishna Kumari Matura songko Defensi, Menteri Amar Ramadin songko Volksgezondheid, Direktur LVV Sudeshchand Jairam, lan utusan songko NCCR. Kabupaten Saramaka Sherinda Bansi Durga lan menteri-menteri bakal nduweni rembukan sing paling cepet kanggo kaluarahan struktural. Uga opembare werken bakal disuni karo saran-saran songko ahli-ahli kanggo ngatasi karepotane banyu sing kerep tumeka. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi din Suriname.